Neng pondok bolak-balik kok ya. Neng pondok. Assalamualaikum. Undang Mbah Kiai kon mulih. Mbah Kiai salam kok malah dangdung blung. Kok ya saking pengen nyengkuyung panjenengan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah barokahullah Mas Purbo sakadang. Ugi sedaya pengasuh Mbah Yai, Bu Yai, sedaya masyarakat wonten ing Laladan Penyiset. Kok penyiset piye ta? Lah biting ki ora nyiset. Oh mula Pak Dewan Budewan rawuh mriki ke bitinge ning kene iki akeh dhewe. Derek kondur aku nggih. Alhamdulillah. Oleh kondur kan nggih kebacut wong ten mriki termasuk biting niku kan nggih. Napa niku biting penyiset. Kula niki napa pondoke asmanipun napa Mas? Jabalul Huda. Nah, niku termasuk niku wonten madrasahnya Mambaul Hikmah. Nggih, Jabalul Huda. Huda tegese gunung petunjuk. Oh, niku kula teng mriki radosane tenggene gunung wonten petunjuke kula dalah panjenengan ngerti marang budaya lan ngerti marang agama. Iku alhamdulillah. Tenan 15 tahun lho Mas. Nggih. Bu, Pak, mboten sah tepuk tangan Mas. Tanggap pisah tepuk tangan lek ping pindho piye? Lho niku lho aku sing kula wedeni ki sepik lho Pak.
nanggap sepisan niku mawon pun tepuk tangan. Nggih. Lek nanggap pindho ngoten pripun jenengan Mas? Ya kudune luwih apik no. Wah, alhamdulillah. Nggih. Mbah Lurah rawuh kok. Mbah Lurah nggih Bapak Triyanto. Pak Camat nggih rawuh. Rawuh Pak Bupati nggih tasih lenggah. Pak Bupati rawuh. Pak Bupati terpilih nggih. Alhamdulillah. Bapak Setyo Soekarno. Dulur-dulur miting sedayanipun beda pilihan aja ngantek tukaran. Beda penemu aja ngantek padu gawe biting jayeng bawana ngerti marang tatananing agama. Allahumma Amin. Allahumma Amin. biting dadi wong sugih kabeh. Allahumma Amin. biting akeh rezeki. Allahumma Amin. biting panjang umur. Allahumma Amin. utange lunas. Allahumma Amin. butine guru amine suweru dhewe. Butini guru lho. Oh ben dikabulke kok. Ngomonge sapa ya padha karo nggonku cicilane 5.000 ben sasi kok. Lambimu ki angger jebles. Ngapunten lho Pak Bupati nggih, ngapunten sanget. Awit kula dalah sakadang menika sowan saking Laladan Jawa Timur. Jawa Timur. Kebak ing kamulyan kula nuju prana sowan tenggene Biting wonten lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Niki gladi wanuh guyon parikena nggih Nggih, Mas Pono. leres. Wong yong beda tatanan, Nggih. beda desa, beda panggonan niku nggih beda kali kahanan. Oh nggih no. Kula Nggih. wonten tenggene mriki niki nuwun sewu. Napa Jabalul? Huda. Jabalul Huda. Nah, niku nggih dipelah-pelah tek suku katane nggih wonten. Napa Mas? Jabalul Huda. Ja. Niku Tegese? jaraknya itu berdekatan dengan provinsi Jawa Timur. Mlebu sithik saka perbatasan wis teko jenenge Purwantara Jawa Tengah. Nggih. Jaraknya berdekatan dengan Jawa Timur. Jawa Timur. Terus Ba. barokahnya tidak cukup hanya masyarakat Biting, termasuk masyarakat Indonesia. Allahumma amin. Amin. Lul. Lul niku tegese lul. Ayo apa? Lul. Kok dadak loading. Ora kok dadak loading angel lho lek nggon lul niku. Lul niku tegese lumrah. Lumrah niku tegese niku napa to Mas? Kok nek yang lumrah niku tegese ngerti tenggene agama, tenggene tatananing cara budaya marang negara, marang masyarakat. Nggih. Kumpul lumrah, mboten tegese iki kowe kudu melok agama iki, kowe kudu melok agama kae ora kena. Nggih. Mula lul ki kena diarani wong sing lumrah. Upamane orang langsung agamane iki wis bebas mergo negarane dasaripun Pancasila. Nggih leres. Oh. Mula salah satu tujuan dari wayangan malam hari ini yang digelar Yayasan Jabalul Huda adalah penguatan nilai-nilai Pancasila di lapisan masyarakat Mas Gareng. Nah, mula tenggene niku enten Hudahu. Nggih. Hubungannya tidak hanya dengan masyarakat termasuk orang-orang yang berkompeten di Kabupaten Wonogiri. Niku mula ora gur masyarakat ini sing gawe acara Mas. Nggih. Ora gur wali murid menika disengkuyung saking beliau-beliau pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan wonten ing Laladan Wonogiri. Alhamdulillah barokah. Muga-muga sedaya pinaringan rejeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Allahumma amin. Dalange purba sasangka sangka Ponorogo. Nek iki genah gawe-gawe nek. Ngomonge jenengan apa diganti? Purba sanggama gelem? Lho. Oh, paling boten kan nggih purba sasangka. Kowe nek ngawur sida tak anu lho. Mboten Mas. Saestu kula wau dereng lunas Mas ya Allah. Tenan lho iki. Ngapunten nggih purba sasangka sarjana ekonomi saking Laladan Ponorogo. Muga-muga dulur-dulur wonten teng Biting boten waleh nimbali Mas Purba sasangka. Amin Allahumma amin. Mboten namung tenggene pedalangan mbok menawi badhe ngangkat derajat destinasi wisata teng mriki monggo. Enek reng sing kondang.
Lah napa? Sesuk-esuk rono lho tak jak ning gone kedung jepit ngono lho. Kedung jepit. Kedung jepit iku napa lho lek nggen kula lek kedung lek nggonku enek jenenge kedung dawa. Kedung bunder. Nggih. Enek jenenge kedung gisa. Nggih. Lek teng mriku enten kedung jepit iku tiga ngerak ora sat lelene wah jan rumah saku sak sapi-sapi kae. kedung jepit iku. Nggih, gede-gede tenan. Lelene gedhe, Pak. Luar biasa. Alhamdulillah manggene teng pundi, Mas? Nggih, Jatisari mriki. Jatisari. Niku namung etan mriku. Oh. Etan apa kidul mriku? Oh layak kula. Pundi teng kidul apa etan? Kidul. Oh kidul. Nggih layak Mas Purba. Pripun? Kula wau maem teng mriko lelene nggih cilik-cilik ngoten. Seje kuwi kok ya. Lah napa wae wong kok nggih nuwun sewu lho Mas. Kadang kala napa to kula ki nyambut damel kados kalih panjenengan kan boten asring melih. Leres. Biasanipun tenggene jenengan pabrik gendeng. Nggih. Alhamdulillah upamane bangun ya didudoi gendeng sing apik. Gendeng sing apik. Pabrik boto. Nggih. Bangun diwenehi boto sing apik. Boto sing apik. Ning gone toko daging. Nggih. Pahargyane nggih apik tenggene kedung jepit kan wonten lelene sing gedhi-gedhi. Nggih, ning nggih alhamdulillah. Nggih. Wau nggih cuwilik ngoten. Ning nggih boten napa-napa wong sing niku sing maringi buktine guru. Weh. Kula nggih remen mawon. Sing penting niku barokah. Barokah. Wong ki ora sah gedine, ora sah ngopo wae sing penting ikhlas lillahi taala kados pawiwahan wonten ing dalu menika. Lele nu gede cilik bedane nek mlebu kok nek metu sesuk wis padha wae kok. Gede cilik bedane yen mlebu. Ning lek metu padha wae sesuk deloken ra percaya. Lah kok saged wis padha pokoke. Lele. Wow, niku seles lele. Niki udu lele, Mas. Napa? Plendungan. Iku plendungan niku lek mlebune nggone omah sik bar dituku. Lah kowe esuk digawa dolan kok wis limprut ngoten kok ya. Alhamdulillah. Sholawatan rumiyin Mas. Sholawatan nggih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala ya habibillah. Mulane nggone pondok ya kuwi. Nggih, sholawatan kuwi. Kene kabeh wis komplit wong tani enek. Nggih. Wong pejabat enek, wong pedagang enek. Wah. Padang rembulan. Rembulane tanggal-tanggal siji. Yen kepengin urip lumayan ibadah tak guna ngaji. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tanggal siji. Wah. Sregep ngibadah, sregep Ngaji. Sing ngisik lagi TV iki muga-muga ya pinter. Nggih, Sing madrasah muga-muga tumindake ya bener. Amin. Ning aja lali ngantek tanggal sing loro. Tanggal loro pripun, Mas? Padang rembulan. Rembulane tanggal-tanggal loro. Yen kepengin urip lumayan sregep sinau ben ora bodho. Salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tanggal loro Mas. Terus sregep sinau ben ora bodho. Mula wong bodho ki dadi pangane wong pinter. Apa iya? Wong bodho ki dadi pangane wong pinter, Gek Mas. mosok. Aku ki mulih gawa tempe. Mangkat gawa tempe mulih ya gawa lele. Kok iso? Lah ya mergo lelene goblok. Lelene mendho. Dadi aku dadi pangane wong pinter kaya aku. Lah aku mangkat gawa tempe, mulih gawa lele. Tak kira nek dibarter. Kok kandhane. Jebule diublek.
Mulane ben aja bodho kok ya. Ngumpan. Tanggal loro terus tanggal Telu. padang rembulan. Rembulane tanggal telu. Yen kepengin nak urip lumayan sregep ngibadah rajin sinau. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tanggal 1, tanggal loro, tanggal telu. Nggih. Kuncine derma menungsa niku wonten tanggal 4. Lho. Kuncine derma menungsa wonten tanggal 4. Tanggal 4, Mas. Sugiya njara langit lek nindakne nomor 4 niku bakal dibrah. Apa niku, Mas? Padang rembulan, rembulane tanggal 4. Yen kepengin urip lumayan hindari narkoba dan minuman yang maksiat. Salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mulakno iku para sadulur mangkat tindak dawuhe gubernur. Maju terus pantang mundur, masyarakat adil makmur. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati bekerja keras karena banyak menanti pembangunan merata di sana sini, masyarakat jaya dan abadi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Dong. Sembah nuwun Mas Purbo. Sik. Ngopo? Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Pak Bupati dibantu Pak sapa ya? Ora diteruske. Pak Camat rawuh napa mboten? Rawuh kowe. Alhamdulillah, kula kinten nek dereng rawuh. Oh, Kula mboten rawuh mboten kula tandra, mesti kok. Pak Bupati kan nggih genah teng mriku. nggih. Pak Bupati dibantu Bapak Camat menyampaikan aspirasi masyarakat. Jadilah masyarakat yang hebat hindari narkoba dan minuman yang maksiat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sembah nuwun Mas. Sik. Apa pripun? Engko nek Pak Lurah ra katutne dukani Pak Mistianto lho. Bersih desa ketoke nanggap napa mboten? Niku kula genahe Mbah Lurah bicik Kowe kok terus tekan kono. Bersih desa nanggap napa mboten wayangan? Nanggap napa mboten Mbah Lurah? Wong kene iki dalang pating telecek kowe. Mbah kok Lurah ya. pripun? Nanggap napa mboten? Estu lho nggih. Dagelane gareng napa liyane? Liyane, Pak. Kula dongane udan deres. Lah, Aku wis aku. Pun gah kula wong senes kula dagelan wis cukup teko Pak Camat teh. oh ya ora ngono. Nggih to, Pak. Kaya Ya Pak Hormatane sisan kok ya. Mbah Lurah, Pak Hormat nggih mikir minggah panggung lho kok terusan. Oh, ngono. Apa kok? Kula kaya Mbah Lurah, ya Allah. Bapak Camat Dibantu Bapak Lurah bekerja keras, tidak boleh ogah. Sangat sibuk mengurus surat nikah. Muga ning kene oke wong meteng dinikah. Oke wong meteng dinikah.
Wala beda karo negara liya. Ya veri koloso iki. Oh, bahaya. Nyerempet bahaya. Oh, tenan bahaya. Nggih. Akeh wong meteng dinikah. Iya. Lek ora empuk meteng ora dinikah iki jenenge Bahaya. kumpul sapi. Kebo. Oh, ya saiki nek sapi kena PMK. Ora nek kebo kena PMK. Itu keprihatinan Mas Gareng. Orang ngomong Wonogiri ning klebu Ponorogo karo Pacitan lagi nampa pacoban. Lha dibujak-bujake. Nggih entang berlalu. Nggih, masyarakat iso ayem tentrem meneh. Mas Gareng. Wonten dawuh. Mumpung urung kewengen panjenengane Bapak Bupati kasuwun minggah panggung rene. Nggih, Ya alhamdulillah. guyon-guyon karo kanca-kanca. Nggih. Bapak Setyo Soekarno Nggih. kok dingak-dingok urung pirsa Pak Bupati Wonogiri? Pak Bupati Wonogiri to. Iya. Wow, biyen iki aku jurkam nek kene termasuk tim sukses to, Mas. Oh, masa? Lho Pak Karno nuwun sewu ya Allah. Nggih. 50 urung ning aku. Mboten Mbah Karno nggih. Mboten saestu, mboten Mbah Karno. Monggo. Monggo. Minggah. Bapak ke Setyo panggungan. Soekarno kebareng minggah panggung. Diserbake, Mas. Wilujeng dalu, Bapak. Sugeng dalu Mbak Cange. Inggih. Matur nuwun rawuhipun wonten ing Wonogiri. Inggih. Matur nuwun saged nyadong duka, Bapak. Nggih, namung kados ngaten menika ana acara etan girit. Matur nuwun sanget sampun maringi hiburan dumateng warga Wonogiri umumipun. Inggih. Khususipun sederek-sederek biting Biting. katamtu menika ndadosaken sukarnaning penggalih warga Amin. biting ngoten. Inggih. Amin alhamdulillah. Ngaten nggih Mas Gareng nggih. Injil leres Romo Bupati, alhamdulillah Kanjeng Bupati. Dereng. Lebih badhe pelantikan Nggih. bulan Muga-muga mawon dijabahi dening Gusti Kang Maha Agung, boten wonten grawalan, boten wonten senthek panjenengan dados pusaraning ngatil wonten ing wilayah Wonogiri. Tepuk Amin. tangan. Untuk Pak Setyo Soekarno, ya. Wong kari 2 wulan meneh wis pelantikan kok. Nggih, pangestunipun Mbak Inggih. Limbu, Mbak Cange. Inggih. Niki kula namung derek panjenengan mawon napa. Oh, ngoten Iki nggih Mas badhe Gareng. tembang napa badhe napa mawon kula pun ngeten iki kula pun mboten wantun napa-napa lho. Oh, ngoten nggih. Pun kula eneke megori kewo Mas. Nggih. Kali bolo plek ngeten iki lho. Wah terus bolong. RT 5 sapa jale sing nyekel? Lah sapa, Mas? Lha ya mbah wong kene kabeh. Kok ya Nggih Mas Gareng, dados wonten ing dalu menika adicara mengeti ingkang kaping 19 Yayasan Jabalul Huda mriki kula pun aturaken bilih Yayasan Jabalul Huda menika bergerak di bidang pendidikan ugi kabudayan pramila mugi-mugi kanthi harlah ingkang kaping 19 menika Yayasan Jabalul Huda tambah ngrembaka lan saged minteraken warga masyarakat Desa Biting khususipun Wonogiri umumipun. Ngaten. Amin. Ya, menika dipun sengkuyung kalian Pak Polo. Nggih. Pramila Pak Polo iki katamtu badhe matur dumateng warganipun. Ngaten. Monggo Pak Polo. Pak Polo menika cara nggone dhewe Pak Lurah ngoten Mas Gareng. Nggih Pak Kepala Desa. Oh, Pak Kepala Desa. Leres nggih. Pak Lurah niku kali Pak Polo sami mawon. Sami. Oh, alhamdulillah. Oh, Nggih. nggih. Mbah Polo. Sugeng dalu Mas Gareng. Nggih wilujeng dalu Mbah Lurah, Mbah Polo. Nggih. Nggih. Dalu menika nderekaken Pak Bupati terpilih Wonogiri, Injih. Pak Matur, derek Mangayu Bagio, dalu menika Yayasan Jabalul Huda ngawontenaken harlah ambal warso ingkang kaping gang 11. Mugi-mugi Yayasan Jabalul Huda estu saged mendidik
putra putri khususipun warga Desa Biting menika pinter sedaya Amin. tambah ngrembaka Amin. migunani tumrapipun Desa Biting ugi maupun Kabupaten Wonogiri. Amin. Mekaten Mas Gareng. Injih, alhamdulillah. Wong kepala desa lek teng mriki polo. Oh nggih. Padahal polo niku lek teng nggen kula nggih tombo masuk angin, Pak. Nggih, leres Mas Gareng. Ngawur ya kae Wah, pala. kok prico polo. Kae. Oh, SIJ kok ya. nggih kan pricone gedhi ngoten nggih polone rada saitik ngoten lek masuk angin pun mupo. Leres. Nggih, muga-muga menika Pak Polo niku tegese niki bumbu priyayi mriki mboten wonten suker kelawan sakitipun. Amin amin Amin. amin. nggih. Awit dayane Mbah Polo. Injih. Ah, jan muga-muga nangkep ya Mas. Ya Allah. Nggih, Mas Gareng. Awit menika sedherek-sedherek Biting umumipun khususipun wali santri badhe suka parisuka mboten prayogi menawi kula kalian Pak Polo matur kathah wonten mriki. Leres, leres, Nggih, leres, pramila menika nyuwun gending mawon. Oh, ngoten, ngaten. ngoten. Gendinge Sri Huning ngoten nggih Mas. Sri Huning. Nggih, Ah, nggih. nggih, Dek nggih. niki pitumbase Sri Huning ngoten. Wah, ya Allah, wong RT 10 mawon kula pun riyen lho, Pak. Ya Allah, Mawon. wektu iki ngoten iki jane. Lha pundi tambahi Mbah Polo? Woi. Kok malah mata aji pangrekesan kowe iki. Wah, aku kan golek tambah. Wah, ya nggih. Ya Allah, mboten Mbah Polo kula iki mboten lah. Jenengane mboten sak repot to nggih. Alah, Mbah Polo, Pak Camat dereng. Wah. Oh ya. Walah, alah kejenggan. Ngeten iki lho jan krewepotne lah. Lah. Pak Bupati kali Pak Polo ngeten iki lho. Nuwun sewu nggih, sembah nuwun nggih Pak Nggih, Bupati, sembah nuwun Pak Polo nggih. Ngaten nggih Mas Gareng, monggo Nggih. pun lajengaken suka parisukanipun. Pak Bupati ngersakaken kan Bang, sidenipun ingkang pundi? Jenengan pilih jenengan. Menika ingkang ngitan piyambak made in Wonogiri. Nggih, niki Kepiar Oh. Purwantara. Nggih, niki kersane nanjake sing saking Wonogirian nggih. Oh nggih. nggih. Dados Siap. wonten. Lala. Monggo pun lajengaken sepeda Matur nuwun sanget Rama. Matur sanget Mas. Inggih. Mbak Cange ingkang Inggih. sampun maringaken hiburan dumateng warga Wonogiri. Inggih. Mugi tambah sukses, Amin. tambah laris. Amin, Allahumma amin. amin. Amin, Allahumma amin. Amin. Nggih. Nggih. Sembah Berkahipun nuwun. Bapak Bupati Ndayani. Alhamdulillah. Rama matur nuwun sanget. Inggih, matur nuwun sanget Rama. Aku ora ngira lho jebule Gareng iki alumni API, Oh, api. Akademi Pengemis Indonesia iki. Oh, jurungan api akademi pengemis. Indonesia. Lho, jebulan UGM Mas. Napa Mas? Universitas Gandulan Montor. Jadi ini nggak lumrah lek narik-narik. Rombongan Dewan kernet. dereng niku. Kok terus batek eling alum lho Oke, kaya. Engko sih Mbak Yulala. Mbak Lala monggo jumeneng. Nggih, Mbak Yulala. Monggo. Yuk, Mohoni dawuh sepoti, Bapak Mas. Bupati. Sepati Mas. Sepoti Mas. Yo. Ya, Iya. Terima kasih, matur sembah nuwun sepote Mas Gareng. Katuran pinarak Mbak Yu. Ji, matur suwun Mas. Nggih. Alhamdulillah. Namung inggil mriku lho Mas. Lanjut jenengan mau tak kongkon budal isu lho Mas. Jebule kok mong dhuwur kono. Lanjut. Tiwasane nggon pamflet tulisane bintang tamu ngono. Nggih, jenengan mau nulisnya kleru. Ya sing nulis ki Juve kok ya jan. Nggih. Lah nggih. Alhamdulillah Mbak Yu. Nggih Mas Gareng. Dalemipun nginggil mriko. Injih. Gledek mudhun sowan dulur-dulur wonten ing Laladan Jati. Nggih Jati. Sari. Nggih, Alhamdulillah. sumber biting mriki. Katur Lanjut. rumiyin monggo. Nggih, matur nuwun Mas Gareng. Nggih, Saderengipun kula ngaturaken sugeng dalu. Kunjuk dumateng Bapak Bupati, Bapak Camat,
Ugi sugeng dalu Ibu Dewa. Nggih. Kalian Mbah Lurah. Ugi sedaya warga masyarakat mriki sedaya kemawon kula ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Nyapa to, Reng? Lah Kok ngono? Kok Pak Teratap kok kaya padasan? Lah piye to? Yo ngene. Lah wong ki rak ya kudu sopan santun. Nggih. Lah mosok sugeng dalu Pak Camat. Sugeng lah piye to? Kowe aja mangkrono. Mulane to sugeng dalu. Kleru to ngene. Ya Kleru to Pak Dalang. Boten. Sugeng dalu Pak Dalang, sugeng dalu Pak Camat, sugeng dalu kleru. Kowe engko ping 10 mburi tadano anu lho Reng apa jenenge tukno kawul. Mas, Mulane kuwi. untuk aku wis nyambut Tronjol Joyo. Selama lurung wis semaput sik mudhun. Nggih. Tidak lupa diucapkan terima kasih dan juga selamat hari ulang tahun ya Mas. Iya. Nggih. Ke-15 buat Hari lahir. Yayasan Jabalul Huda. Jabalul Huda Biting mriki mugi-mugi menika tansah ngrembaka, Amin. tansah anjaya gawono. Amin. Nggih menika muridnya mboten namung mriki kemawon. Oh gitu. Pilih lateng pundi-pundi. Oh nggih. Alhamdulillah. Ke depan kados kala wau sampun pun dawuhaken Nggih. akan dibangun 2 lantai dengan kapasitas 12 ruang. Nah, kita ikut berdoa, Nggih. semoga semuanya bisa diberi kelancaran dan segera terwujud. Amin. Amin mugi-mugi sedaya menika saged kasembadan. Nggih. Ya Kang Mas. Boro-boro wayangan ngundang dalang Ponorogo Jawa Timur jenengan derek yang kuyung Enjih. muga-muga kok sing dadi dami-damane dulur Biting iso kasembadan. Amin. Allahumma amin. Nggih, menika kathah sanget para-para ingkang rawuh. Injih, Mbak Kang Yu. Mas, tunggal bapak tunggal nuhuni pamudan saking pun Bapak Bupati. Kali Inggih. Mbak Polo. Kali Pak Polo. Kula ngertaken Sri Uning Sri Uning Mustika Tuban. Sing gandrungen aku Mas. Anggepen aku Sri Uning bocah wayu ngono lho Mas. Neng pondok ke wong ke ora kena andung katresnan. Sri Nggih. Uning lho Mas, kuwi tembang lho, mung tiba ing tembang lho, tetembangan. Yo arep tetembangan paribasane iki manggone awake dhewe ning gone pondok. Terus, Ora nggih. kena andum katresnan, isone andum pengalaman ngerti marang budaya kelawan Oh, aku. dadi wong ning pondok ki gak oleh andum katresnan. Ora kena. Oh, dadi lek terus kapan katresnane? Sok ben ae tak dudoi. Piye? Yo kulino kok yo. Lah aku kan nggur takok to Mas ning pondok ki gak oleh anu kudu Nggih. nuntut ilmu. Ya Betul. menuntut ilmu dhisik lek wis akeh ki lagi kena. Oh, ngono. Nek wis cukup umur, Nek wis cukup umur sampean. aja kaya garing kuwi lho. Umur 12 tahun kok anake Anu, 16 tahun. Ora 16 Mas. Pripun? 20. Kok ya. Lah nggih monggo Sri Uning Monggo. Mustika Sri Tuban. Monggo. Uning Mustika Tuban. Ya. Boten bawa sampean. Ora sak bawa niku ngopo langsung. Nggih, Oh, Pak iya. Joko mawon. Oh. Mangke ingkang bawa bakda menika Pak Isnaini. Ah, bareng menika. Iki kula nyuwun buka rebab saking Pak Dalang king Solo. Ih, bocah Pak ganteng. Dalang. Bathara Indra. Lah Bocah ganteng lah ya menak to, kaya gone cuci mata to, Mas. Wes. Non. maune mripatmu kotor apa piye? Iya, iya. Aku jane pengen cuci mata karo kae lho, Mas. Ya, monggo Sri Uning, monggo. Iya, Mas. Iya. Sri Uning Mustika
Tokno Mas, Ben. Ben ngono terus Mas Gareng. Teko ngomah kumat asam urate. Lah nggih. Katresnane iret moyo pinampi dene lara sriwune. Senadyan kasane prapne leno angrabun negara. Sri Uning. Pundutan saking panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Setyo Soekarno. Nggih. Mbok bilih menika Bapak Jengkar kados pundi Ibu Mariji mboten minggah dhateng pepanggungan. Ditenggo dulur biting mboten ketang setunggal. Pokoke jenengan kedami gak panggung, Pak. Nah, menika dipun rantos kalian para warga, Ibu. Tekan kok ya Ibu kok ya alhamdulillah. Lah nggih, kula yo kangen to Mas karo Pandhangi kok ya. Nggih, Ibu Mariji Nggih. sembahun apunipun Ibu. Alhamdulillah. Salam hormat nggih. Paring dawuh rumiyin Ibu. Paring dawuh sekuwedak mawon. Mengke niku kesanipun nenggo teng Jawi. Sugeng dalu Pak Gareng. Oh nggih wilujeng dalu Ibu. Sugeng dalu kagem Pak Setyo Soekarno, Bupati terpilih Kabupaten Wonogiri. Wonogiri. Sugeng dalu kagem masyarakat Desa Biting. Nggih niki dalu punika dalam rangka hari ulang tahun ke-15 Yayasan Jabal Huda. Desa Biting. Desa Biting. Ije leres Ibu. Nggih, semoga dapat melahirkan generasi-generasi yang berprestasi. Amin. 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 Tenang Bu, taksih dipun tenggo. Tenang. Taksih dipun tenggo. Tenang. Pak Satpol PP nggih ngapunten ditenggo sekedap. Pokoke lek pun nggih, nuwun sewu Pak tengorone lek pun celorot ngoten pun beres. Ora Mas, biasane Bu Mariji yo nembang kok Mas. Wah, nggih nembang to nggih. Mboten saged Nembang to Bu, kloke nggih kuwangen. sampun ditenggo. Mboten alah
kersane niku kok. Ten kula tak wakil mawon ngaten nggih. Oh nggih, alhamdulillah Bu Mariji. Pujaning sih nggih. Pujaning sih. Oh nggih, niki mumpung saged niku kanca-kanca niki. Saged nggih, Bu Mariji alhamdulillah. Bu Mariji nggih. Mas Gareng kan dinteni yo, mau iki to Mas Gareng. Dagang aku celorot. Erwan. Wow, niki aman iki saged to. Oke, siap. Aman pujaning Nggih, sih. ini ditambahi Mbak Rina karo Mbak Rate. Mbak Rina nggih. Pujaning sih, Cok. Matur nuwun sanget, Ibu. semoga sugeng dalu. Nggih, Estu wilujeng badhe Nggih. kondur, Bu. Nggih, Bu Mariji Nggih. kebak barokah muga-muga kathah rejeki panjang yuswa. Matur nuwun, Ibu. Yang satu tema nggih. Cara pujaning sih digeser sithik ngono marang kanca-kanca. Mburi, sing dicomne apa, Cok? Selalu kagem Ibu Mariji. Yang senada, apa lestari apa lamunan monggo. Nah, derek mawon. Niki Bu Mariji nggih piyantun sabar koyo. Wong nggih saestu. Kok diganti apa ya manut. Oh, lha mboten sabar pripun to. Mungkin dadi dewan iki kudu sabar. Nggih. Siap betul. Mula wong-wong sekali. nogiri ora wong kabeh sugih, ya enek sing dadi petani, ya enek sing dadi pejabat. Nggih. Pak Budewan kita wis celorot wis terserah kena apa ngono. Netepi darmane dhewe-dhewe. Ayo. Monggo, Cok, yang senada, yang kira-kira Bisa ya aman? pujaning sih ya. Oke. dek pengen kaya senggake apik ngono kok berasa kowe ya. Ya. Monggo, Cok. Dados. Yo. Hey. Juve Multimedia Trendy. Sugeng kondur kula aturaken khususipun Bapak Spesial Ibu. buat ibu kita. Ibu Mariji. Selamat jalan kami ucapkan ibu. Netra terus handulu najan datang andangmu ing wastu make kalbu babar pacar pindho sangka pinabar sepisan hanjaman kang asta kaya wis Mas Gareng. Kondur moyo lumas iki Mas. iya iki tresno tresno kang sanyata kena agawe Kuncono. lunging gaduh mangayun ayo sang mustika ning asmara son kayu yen tika yen jawa ngalilanono bakal tak pundhut krama Margi
Matur nuwun Mbak Lala, Mbak Rina, Mbak Arate. Wah, nuhoni dawuh Bu Mariji. Ibu nggih. Wah, wong gamelan niku disambi karo apa wae jalan nek Mas Gareng. Oh, mboten pripun napa mulih herane niki pun era kemajuan. Tambah meneh ya para pengerawit saiki iki beda karo jaman biyen. Leres. Kreatif apa-apa digarap lagu dangdut lagi metu ngono. Oh, pun wong gawe wae wis iso gawe dhisik. Iya, wis habis ku mau wis nge-share apa ku jenenge Nut jineman iming-iming barang wis metu kok ya. Oh, jineman iming-iming ya. Engko senggakane Nggih kok Mas Gareng. Wonten dawuh Pak Isnaini diaturi minggah panggung. Pak Isnaini saking Yayasan Jabal Huda. Ya, Serepake Mas. Nggih, monggo. Pujuk dumateng beliau Bapak Isnaini. Monggo-monggo. Mangga minggah dateng pepanggungan. Monggo Bapak Isnaini. Lujeng dalu Pak Isnaini. Nggih, mriki sik mati. Wilujeng dalu bucange. Nggih, menika kala wau wonten gungan saking Bobot Jemikun Sunter, Muara Tanjung Priuk, Jakarta Utara. Ngersakaken panjenengan bawa Asmorandana Semarangan aja turu sore kaki. Dawahe mengki lilir, dawahe mangke saged dipun karo kanca-kanca. Upami mboten lilir-lilir mboten menapa nggih. Ingkang baken bawane Pak Isnaini. Nyuwun pangapunten Bapak. Nggih. Sing bawa Asmarandana Semarangan niku jatosipun saking kanca-kanca yayasan panyuwunanipun. Oh, ngaten. Khusus saking Bapak Jemikun saking Jakarta menika nyuwune gending sing rame sing nyenengaken ngoten. Wo, monggo loro kuwi mau wis rame kabeh. Wah. Makane jumbuh karen lelakonipun piyambakipun. Oh ngaten, nggih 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 nggih. Monggo nderek nang ngaten Bapak Isnaini. Wong nggih serakane saking pengurus Yayasan Jabalul Huda. Wah, nganti ndredeg aku terus kleru. Monggo, Bapak. Mawi selindro napa pilok? Nderek. Bawanipun napa, Pak? Apunten nggih. Bawanipun napa? Niki sik. Nggih, dibuka sik catetane rek. Aja turu sore kaki. Nah, niku Asmarandana. Mangga. Ayo Mas Revi. Nah, tintingane. Aja turu sore kaki. Ana dewa ngangklang jagat. Nah, kira nggawa berkat. Yo mantuk uga dulur biting mriki wis siap siaga. Nggih. Wau mboten enten biasane munggah mobil. Wah niki Mas dajane keri. Padake wong ewuh. Monggo Pak Is. Monggo. Bidikanipun. Iya, Mas. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat beragama berbudaya. Nggih. Niki leres saestu agamane nggih ampuh, budayane luar biasa. Tepuk tangan Pak Isnaini. Nah, Biting dan Yayasan Jabalul Huda. Pak nuwun sewu jenengan ki begitu teng pondok latihane nggawa kapal. Lho. Pak Isnaini ini warga Ngambararum Mas Gareng. Oh, niki. Nggih. Ngapunten Pak nggih. berkodos tunggal alhamdulillah. Berkodos tunggal. Meh dosa kula. Meh dosa. Monggo. Nggih, nek Mbak Lala niki
Bergodo 3 Pak Isna ini. Nggih. Lek kula bergolo 6. Berguduk nek kowe kuwi. Kula kita lek bergolo. Monggo, Pak. Nyangking pokor gencanane Reng. Dalem. Untung Pak Isna ini mung belajar MC, ngono belajar ndalang ya cilek aku. Suarane apik kok ngene kok. Pak, nuwun sewu nggih Pak, nggih sabar nggih Pak nggih. Nggih. Nggih jenengan nggawa tok mawon ampun dalang. Oh nggih Pak, nggih lah mesti golek dalan liya kok. biasanya namung dono swanten tok mboten tau oleh bayaran. Jenengan mboten tak? Nggih mboten. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah kula mawon mengke. Mboten Pak, guyon. Mangga. Isine donga tetolak sandang kelawan ya iku bagianipun wong melek sabarna rimo Coba to Reng, swara kok le wah jernih harum. Nggih, napa mulih didukung audionipun napa Mas? SM yang luar Audio. biasa. Loh. SM. monggo ditipakne napa mau monggo. Nggih. Niki berarti kali diderek sinten nggih? Mbak Marfuah. Amat wis katon. Nah, niku nggih Pak. Cocok nggih. Nggih, derek. Alhamdulillah. Ayo bakul kasur gawe. Yo. Reng. Wonten dawuh. Bakul kasure loro. Nek situ mawon to. Nek iki kasur kapuk, nek iki kasur sepon mula ya empuke iki ketok beda Wah, ngono mesti kae. turunane penak iki. Oh, kasur Kasure lho kasure. Pao sepon atos gek sumuk. Masa. Ora rayu, ora padha ae. Kowe yo empuk. Perkara empuke kok dadi jen. Maka Lambat wis katon tejane yen kok bregeten bencara aduh wirakane sinawang tak ambosane yen besengot wimbo patut nyata janmi kambrek ati aduh lestariya tali lapisa Iya. Nadyan bebasane kelingan kadangsa leban nilas
Iya. Sampai bawah. Weh, jahat. Padane Sarawa Asri coba engko tansah kawon eman was Jan. Matur suwun. Matur nuwun Bapak Isnaini wajan. Nyun pangapunten lho, anu limbuke kali cangkihe namung ngeten iki nek Witan Gunung. Mengke kalajengaken malih mengke pas goro-goro mawon. Goro-goro. Setengah panyuwunipun saking kanca-kanca yayasan nyuwun Tiwul Wonogiri napa. Oh, Tiwul Wonogiri. Oh, niki mawon jane malah guayeng lho Pak niki. Tesih enten pun. Digarap kur. Lah nggih ta, niki Widyawatine niku sigrak-sigrak Nggih. ya kok nggih. Jalan iki, Cok. Oke. Tiwul ade Wonogiri. Kasure mentul aku seneng pengingan nyanyi. Jan. Wes Jan. Tiwul ade ngati raja. Kasure mentul mula aku konangan tangga. Ya. Kok perkara kasur kok konang celintisan. Boleh. Monggo. Nggih, monggo. Kur niki nggih sedaya nggih. Oh nggih dikapur mawon. Sekar dandang gula. Niku dipun gawani rumiyin ngoten. Nggih. Oh nggih. Oke, Pak Isnaini. Selamat muga-muga randang. Oh nggih. Dandang gula. Sun Anyandra. Sun Anyandra. Deklamasi Pak Es. Kutha Wonogiri. Kutha Wonogiri. Gajah Mungkur. Gajah Mungkur. Papan wisata. Nggih leres. Nggih, Gajah Mungkur papan wisata iya. Lah, bener. Jahat. Sing luput ya uwer cucukku dhewe. Amrih slamete. Sing kondang sego diwule. Sing kondang sego diwule. Tirta Maya puniku Tirta Maya puniku prawan ayu kang lencir Pring kuning mangklung ning kali, Reng. Sapa wonge sing ora pengen demok? Ngethok. Ya. Senenganku. Wong wedok ayu iki lho Mas tawehi. Oh ya. Pak Is nggih. Ya Allah, muga-muga randalang kok selamat. dalang maten mboten tau pajeng. Wah, dongane muga-muga laris. Amin. Laris Amin. pokoke kudune. Oleh promosi. Nggih, mung ngeten iki muga-muga. Nggih, monggo sing kang badhe matu. Nggih, rondo-rondo towek mboten apa. Lambene.
Pak Is ini generasi pertama babaran Ngambararum Ponorogo, Mas Greng. Bergodo ingkang sepindah. Tenan kok. Mbok menawi ingkang bapak ibu ingkang badhe mantu Kagungan kersa. Kagungan kersa napa mawon nggih? Nggih. Kok ya mantu ya sunatan kok sing butuh Nggih. MC. Monggo. Menika jan luar biasa. Insyaallah Ngambararum badhe buka cabang wonten ing Wonogiri. Alhamdulillah. Ngoten nggih Bapak? Insyaallah ngaten. Insyaallah. Monggo. Nyoto sugih lelewa bisa gawe urung. Ayo terjemahno. Sugih lelewa gawe urung limang kali. Ketok-ketoken kiwala. Ketok-ketoken kewala. Terbayang-bayang. Di matamu. Di hatiku. King sulapan. King sulapan. Amimbui manis. Amimbui manis. Temah ngawe Joko. Tepuk tangan Pak Isra ini. Ya, luar biasa suwantene. Saestu. Mangga. Nggih, Tiwul Wonogiri sa? Nggih, monggo. Dados. Ayo. Buka celuk mawon, Bapak, monggo. Nggih, monggo. Pancen endah di sawah. Pancen kita. Gunung Gagah Mongkorono. Garap wong loro Mbak Yulala. Ayo joget wong loro bae. Nek penak iso andung katesan. Awakmu wong Wonogiri, aku wong Jawa Timur. Waduh wono Yuk. Iya. ton asri. San saya dina iku sing plesir padha nomah. Senenge atiku rasane ora krasa jebul wayahe sore. Tiwul dek Wonogiri. Nadyan ingsun saya tambah merati. Tiwul dek Wonogiri. Wong wis kumpul malah ora sedani. Tiwul Mas Satiraja. Yo ben manul aku malah saya tresno. Mas saka batu. Golek kemul malah entuk ron keburu. Penak ya Mas Gareng. Penak nggih Pak Is. Nggih, pizza. Gimana lo ke Tiwul lah? Oh lah padha. Sami kalih kula. Oh, nggih. Dangdut nggih mereka. Hey!
Luar biasa. Duet bergodo siji dan bergodo telu. Kalih panyuwun Bapak Jumikun monggo dipunaturaken monggo live streaming wonten ing Jakarta. Oh nggih, sampun kula waos kula pawon nggih. Matur suwun Bapak. Nggih, matur nuwun sanget Bapak Nah ini. Sampun kula waos kok nggih. A sampai Z kula wau Pak Jumikun. Iki bergodo setunggal ngoten nggih Mas. Nggih, leres. Menika nalika semanten pawiyatan wonten Kecamatan Balong. Pendopo. Nggih. Menika taksih kata sanget para pepunden mbok pilih Nggih. mangke kersa minggah dhateng pepanggungan. Wah nggih, gayeng-gayengan mriki. Wong Bapak Narno kita Nggih. taksih nenggani. Wong nggih. Pak Narno. Monggo Pak, menawi ngersakaken tindak panggung. Monggo. Wah. Bapak Narno. Monggo mriki kula entosi Pak Narno kersa nyanyi. Monggo mriki kula entosi Pak Narno. Alhamdulillah. Inggih. Pak Narno. Purnakarya DPRD Kabupaten Wonogiri. Alhamdulillah. Nggih. Barokah. Monggo Bapak Narno. Nggih Pak Narno kok ya. Nggih. Wilujeng dalu Pak Cangi. Nggih wilujeng dalu Bapak. Ngaturaken matur suwun ugi dhateng rencang-rencang Yayasan Jabalul Huda. Ngaturaken wilujeng ambal warsa ingkang Kaping gangsal welas. mugi rahayu njayeng bawana. Amin. Allahumma amin. Monggo Bapak paring dawuh menapa ngersakaken bawa menapa kados pundi? Pokoke kula mangkane jenengan Pak No. Niki pokoke jenengan langsung nembang bawa napa dawuh rumiyin monggo. Bawane kranten menika para kasepuhan nggih tasih lenggah mangke langgam mawon kalajengaken langgamipun Mbak Lala kranten ingkang manggil kula niku Mbak Lala. Kula ten pundi mawon. Nggih. Pokoke niku pun sepelan komplit. Nggih. Paket jangkep. Nggih, nggih. Monggo. Monggo bawanipun napa Bapak? Kula golekane riyen. Mbak Nano niku paling boten lek langgam mestinipun niku nggih pelok. Riyen. Dikirimi riyen Mas Rabi. Napa Bapak? Napa Mbak No?
Juga kalian pikajengipun kanca-kanca yayasan Jabalul Huda murih yayasan menika mangke njayeng bawana inggih. Terus ngimpinipun supados terwujud. Bawanipun ngimpi. Bawa ngimpi. Menika dikatur Pak Cahyo Properti. Kanca-kanca iki mak teratap dikira Pak Cahyo Kuntadini. Pak Cahyo Properti sing nanggap awake dedek emben ngesasi 10. Monggo Mbak Lala. Karanganyar nggih. Jenengan BCI kula. Ayo Mbak Hani, Mbak Hani dari ya tenan. Ayo Nduk nih. Kali ayo Nduk nih. Ewek. Mumpung beliau Bapak Dewan menika badhe bawa. Ayo Nduk nih. Yulah kasure digelar kono. Yuni iki kene diapit Widyawati cacah kalih menika Bapak. Nggih, suwun dalu Bapak. Dalu nggih. Nggih. Monggo. Mengke mang benerke nggih. Siap. Pancen mboten kados Pak Is. Pak Is menika gladen nek kula mboten. Nggih. Ngambara ing awang Menika nggih vokal selawatan lho Pak Dalang. Oh nggih. Nggih, menika pepunden kula menika luar biasa. Wah. Mila kok suwantene gembleger. Nah. Angelangut bebasan tanpa tepi. Mikmu Mas Gareng. Kudu to, kudu sapa? Gunamu. Enggak mungkin, saiki ndak enek nging anti nging kok. Apa meneh sing dicekel Gareng, ngerti Gareng laut. Nerabasing meka mendung liber ngiteri jagat Ngulandara ngambara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi Luar biasa nggih. Saniki dados langgame. Nggih, monggo. Sing
iya. Katon bunga penyogang dolan sari ono ayo dangdutnya Mas yo Ayo Mas. Kandhani nek ora ngeslong ora rombongane dhewe. ya nggih kula kadung siap-siap dangdut munggah teko dhuwur Tukange kendang ngelak lho Mas Gareng, ya wis bene. teko dhuwur kok malah suwuk. Tidak patuh instruksi. Matur suwun Bapak Narno. Nggih, Bapak Narno matur nuwun. Mas Sangi kedalun selak Nggih, matur nuwun sanget.